Iki tembang apa to wong bagus? Menika lagu terbaru dari karya saya judulnya Gondeli Tresno. Gondeli Tresno iki tak rungokne secara keseluruhan panjen lagu iki bisa menghibur. Alhamdulillah. Jadi bisa menjadi peredam segala amarah, mbuh bebrayan, mbuh bermasyarakat. Amin, amin. Tembangmu iki edukasine luar biasa. Iki sak saged-sagedipun kula sebagai pelaku seni mengemban amanah budaya sagedipun kula dados komedian utawa dagelan saged kula berkarya nggih kula jangkepi berkarya lewat lagu. Alhamdulillah. Sapa sing gelem nulis iki bakal awet. Nggih, nggih. Nanti osok dikenang anakku. Putu. Mula matur nuwun Mas Gareng. Salam taklim kula bekti kunjuk dateng beliau Bapak Lurah. Pak Haji Kolaif. Pak Haji Kolaif. Alhamdulillah sedaya perangkatipun kasengkuyung sedaya Forkopimcam Muspika janipun lenggah dan didukung warga masyarakat Ngampel sedayanipun. Sedaya uga para Bapak Kasun. Betul. Iki 11 dusun. Luar biasa. Mula kekompakan mboten kok wonten ing babakan wonten desa kemawon. Tumuju wonten ing bawanipun mulai RT RW dan kasunipun. Iya. Mokal yen iso terselenggara kaya malam hari ini dan mboten ego pratikle para warga masyarakat Ngampel. Iya. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Ngampel malam hari ini. Iki jenenge oplos. Saya mendapatkan WhatsApp dari beliau sinten? Gus Wakil Gubernur. Oh, Gus Emil. Emil Dadak. Selalu mengamati kegiatan masyarakat Jawa Timur. Alhamdulillah salam dari beliau untuk masyarakat Ngampel yang selalu guyub rukun kompak menjaga persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan malam hari. Nggih, ya kula ya dangu mboten panggih kok ya. Iki kepengker wonten Expo Jatim Kepal lajeng dalu niki salam kagem masyarakat wonten ing Ngampel. Nggih, berarti otomatis kegiatan malam hari ini juga dipantau dari Provinsi Jawa Timur ngoten. Tepuk tangan buat Ngampel. Hebat kaya ngeten Mas. Pak Lurah, Pak Kasune sik nom-nom Mas. Diaturi kok ngriki saben kegiatan mesti nanggap payang. Tur kula nganti pekewuh njur sungkan nganti sungkan. Piye? Coba Mas sampean melu ngrasake kepiye njajal. Iki ya melu ta iki? Nun. Lah kok meneng ae lek melu. Lah pripun wong padha klambine ora melu ki lho. Lah kok ora omong sing ngomong meng klitik tok. Aku sing tak pikir mek sitok-tok sik Mas iki. Napa? Aku lek kon mikir nyambutke sik rung iso Mas. Sebab mikir klambiku gegeden iki lho aku. Ngono kuwi wis nolowo, ngono lho. Kowe iki lak wis tak omongi to, Mas. Aku nek ngukur mara ning omah sampean mboten saged. Wong tangane tak kon ngirim ning omahku ya ora ditene. Sing jahit sapa ta sing jahit iki? Penjahite ngendi? Kula, Mas. Ning kula lak langsung ngukur. Lah niki gandeng kula mara teng omahe kadowan, tangane kula ken ngirim teng nggen kula. Terus dipasne ngono lho. Lah kudune ngene ngono kuwi ben ora ngrembreh, jahiten karo tanganmu. Ngono. Ben ora ngrembreh. Jangan melihat dari bajunya, Mas. Saiki akeh wong sing klambine apik, ning pakartine ora apik. Justru sampean tak wehi klambi dawa ki ben pemikiranmu melu dawa. Panjang. Tapi ngene iki yo ngisin-ngisini. Lah ngopo? Gegeden kok klambi. Gegeden ora. Ngono kuwi mbambarne kalamun to cita-citamu gede, ngono lho. Kowe iki tak wehi klambi gedhe iki padha karo ngedhekke kesabaranmu, keikhlasanmu. Ngono lho. Nyapa kok mbok paido ki ngopo? Ngene lah apik, kaya wong cebol to. Ngono. Wes aku. Kok dadak mikir aja. Kowe iki ya ora beneng karo kakange mbok yo dikekne klambi sing pas. Wis to niki nek kok dadak moro ngarep nyapa to. Kowe ketok ganteng malah ngene malah ketok kaya wong pekok. Lho. Aja nyawang perkara fisik. Wong ki sok kala nun pangapunten. Piye? Kowe arep ketok pinter. Ning nek nggon pemikiranmu elek njur gelem ngapusi. Lah ya muspro to, Mas. Ya ora apik no. Malah kowe iki ketoke pekok ning pemikiranmu pinter. Ngono lho, dadi akeh ning tipi-tipi akeh ketoke wong pinter luwih. Bakul. Kok bakul piye to? Kok tipine akeh iki bakul. Siaran bendina ning berita TV kuwi lho. Oh, alah sak kira bakul TV. Kae wong pinter-pinter akeh. Iso bakul TV kuwi. Gitu, Mas. Iya no, contoh. Iya. Pinter akeh, kedudukane dhuwur. Iya. Ngono lho, dadi kowe iki tak lungguhke dadi sing tuwek. Mbok lungguhne wae aku ora iso lungguh dhewe setruk ya sama aku. Tak lungguhke iki tak cet jenengmu. Mbok cet dasku. Kok tak cet dasku. Kuwi lho, dulurmu nusul kuwi lho. Ora gelem tak tampani ya kono. Ari-arine nusul. Aku. Ari-arine kok ya teko ya ngono. Wes santai ya Pak De. Kuwi lho ya ra. Nek mlaku wis ngene kae wis
Muni jenenge bersyukur tuh sampean ditresnani karo Ki lho, kowe tak seneni nek sing ra trimo, ari-arimu krasa. Ari-ari matamu. Iya ta, Mas? Iya no. Wis dulurku kuwi. Lah, Ya, kene. ya. Oh no. Dadi padha karo anu ya Mas Kliti. Iki dawuh, Nyawang dawuh. kuwi aja mung nyawang kesinge tok, ning disawang saka jerone ngono Aja nyawang jabane ning sawangen jerone. Ya, Mas. Urung mesti jabane apik ning jerone ya apik. Lah. Urung mesti. Ngono lho. Didelok. Kayak aja mbok sawang kaya ngono lho. Iya iya. Ngewehi dhuwit 5.000 iki padha Terus? karo ngelingne. Ngelingke kepiye, Mas? Bahwasanya angka 5.000 ki 5000 kuwi berarti dijumlah 5. 5. Kuwi berarti 5 ki Pancasila. Lho. Siji Pancasila, Loro. sing keloro Rukun 5 wektu. 5 wektu. 5 waktu salat kudu ditindak. Dilakoni. Ngene mboten? Iya no. Ngene mboten? Kliti ketok ora nyaut babakan iki. Mas kuwi rukun Kowe karo setelan kancane. karo aku ya, ketoke kowe setelmu karo aku. Kliti kan mambengi panggah angel kowe mambengi. Kan mambengi kowe angel kowe. Tak omongke rukun ki rukun karo kancane, rukun karo dulure. 5.000 ki aja didelok duwite, nek Heeh. delok artine, Mas. Nah, Berarti enek artikulasine. Pancasila, 5 ki Pancasila karo salat 5 waktu aja ditindak. Iya, iya. Tegese negara karo agama kuwi kudu nyawiji dadi siji. Lah. Tegese awake dhewe kudu nyawiji dadi siji nek negara karo agama. Insyaallah kita hidup dengan berbudaya akan indah, hidup dengan ilmu akan mudah. hidup dengan agama akan Terarah. 5.000 lho, Pak. Loh, Aja mbok delok 5.000 ne, Mas. Iya, kuwi esensine ngono kuwi kaya. Saman roh Pancasila ra? Iya, Pancasila ki enek 5. Saiki tak tekoni. Apa? Pancasila ki ada berapa sila? Ya 5 to. Ngono kok dalang jenengan niku. Kowe aja angel-angel lho. Kowe omong-omongan karo sak orane aku ki. Loh, nggih. Pancasila itu ada Aku berapa? ki sekolah lho, aku ki yo an. Pancasila itu silanya ada berapa? Ada 5. Salah, Mas. Pancasila itu silanya ada 1. Kowe aja ngawur lho ya. 1 ki mek ketuhanan yang Maha Esa. Loh, sing teko 5 ki sing teko ketuhanan yang Maha Esa sapa? Aku teko silane, Mas. Maksudnya? Pancasila ki silane nek pira? 5. Siji, Mas. Kok siji? Pancasila kan sitok tok sila. Lelek 5 Pancasila, sila. Wo celengekan kowe ngejak celengekan. Aja mbok jarak kuwi kena kadidayane dik 5.000 saka ari-arine iso dadi kaya ngono. Pinter lho ki Loh, mletik. iya lho, Bos. Eh. Sing penting lak yo ngene iki to. Nggih. Kabeh iki nemu pasemon. Ya kejaba agama, kejaba apa ki Pancasila. Nggih. 5 ki enek neh apa? Lho nggih lho. Niki 5 ki ya nggo ngelingne kalih kula, Pak. Kula niku teng ngampel udakara pun ping 4 Mas Budi. Alhamdulillah. Dadi kurang cita. Loh. Niki kula janji yen ping 5, Heeh. yen ping 5 Nggih. khusus ngampel Nggih. nimbali dalange jenengan. Heeh. Dagelane Duojo Heeh. 50%. Wah, alhamdulillah. Tepuk tangan malam hari ini. Wah, kaya ngono pengorbananmu. Loh, nggih. Mergo dhuwit 5.000 ki mau. Nggih, Mas. Dadi tahun ngarep nek wayangan 50%. 50% Sing Duojo. jenenge Dono Rasa 50%. Terima kasih. Loh, nggih Terima lho. kasih. Dadi 50%. 50% DP, 50% pelunasan. Niki penting, Mas. Loh. Anu, ri bali rene ri. Ketoke kok suwung bocah Wis iki. ketularan ngene iki. Menika Pak Lurah lenggah wonten ngrika, Lah. para Bapak Kasun, juga bapak-bapak saking Purwo Kincam. Nggih. Ya. Kok paling Mbah tidak ki lak menghormati dari Lah. bapak-bapak Wis to. pejabat. Mbah Lurah, Mbah Kolak iki wis karo aku seplek, Bos. Kolak contongmu ki. Kok iso Mbah Kolak iki Mbah Kolak Ip. Nah, Nah, ngono lho. Iya ta? Genep to. nggih. Wes sik anu gegeden lambine iki. Mas aku Ya dilinting nah. sesuk ketoken to. Nek saja kedawan diketok. Lambine. Ya sak tangane to, ben rada njaba jero padha. Mbah Kolake pyaine Mbah Kolak Ip menika piantune wicaksana, didukung kalih perangkat desa, didukung kalih bapak aparat. Kowe iso nggawe tetembangan sing semi parian Lah, ngono lah, menghibur warga masyarakat? Saged, Pak. Junjung Pak Lurah iso kowe. Loh, ora iso lho. Bojoku ora tak junjung kok junjung Mbah Lurah gitu. Maksude Ati iki bojoku nganggur lho, Pak. maksude merodo Pak Lurah. Loh, Mbah Lurah dicet. Diperodo Mas ngono. Maksudku carane menghias Pak Lurah ngono. Karnaval iki Mbah Lurah iki dihiasi. Gak kowe. Maksudnya Mas Gareng ki sampean ikut mengerti apa sing dirasake Mbah Lurah. Bojoku ora tau tak rasane lho salah dina. Kok ngrasane Mbah Lurah padha lalange bro yek. Sampean tak kowetak sampean karo Mbah Lurah iki Ngene lho, Bos. kaya anak. Anak lho. Mulane bengi iki Lah. sampean dipangku Mbah Lurah. Dipangku apa aku purul iki dipangku Mbah Lurah.
Oh, aku dipangku barulah. Maksudnya iki dirangkul. Oh, gendakane aku. Ngene, sampean diseret. Oh, kire aku. Oh, Mas aku. Angel dijak omong-omongan. Aku jan nek karo sampean iki kudu ngomong. Kudu ngomong lho. Ngomong no ya. Sing Nyelot wong nyelot tuwek iki omongane angel. Mas, tak omongi, Mas. Apa? Oh no. Apa? Saya tuwek kok saya angel. Barulah. Weh. Nggih. Lah kolake piye lho? Titen ora, Pak Lurah. Wis ping 4 kula ngriki iki. Rene ping 4. Cuman tahun iki kula ben saged ngriki kula. Banyak apa? Mergo sampean gak iso. Ora diceluk. Ganti komet. Iya no. Kemarin tak wae selingan no. Kowe di Balulah nggih. Kowe iki lho, sapa wae dalange, sapa wae Ya. pelawake ning sing Loh. penting partainya menghibur. Iya, cuman ngono. nun izin. Apa? Mergo tahun kemarin aku ra sore rene nyeluk dulur kula nang komet. Bojonegoro. Bojonegoro, kula niku pas tanggal itu bentrok, Mas. Oh, Kuwi ya tumus lho. Bentrok. Bar kok kene komet ya bentrok kok. Lho mboten tekse kula niku. Mboten maksudnya kula pas tanggal niku kula bentrok. bentrok tanggale lokasine. Bentrok lokasinya. Ora. Lho, bentrok karo wayang padha wayange. Siapa sapa? Lah bentrok ki nek ra padha nyambut gawene lah. Bentrok karo bojoku aku ning omah kuwi. Ora jadwal tempuk ngono to. Omongo, bojo ki piye carane ben ora nesu kuwi cinawa ning aku. Lah alah. Alah. Dek omong apa to, Tik? Kowe lek muni ngono, aku tak sauri. Aku lagumu kuwi mangke sing Aku iki wis kowe lek ngomong rebo keluarga. Nek karo aku tak Loh, Halo. tuwa entuk sampean. Loh, oke. Ning bak-bakan olah rasa nata ati. tamong. Iki beda, Mas. Padha karo mimpin desa, Mas Gareng. Mimpin desa kaya Mbah Lurah menika kowe contoh karo warga masyarakate. Nggih. Iya, Sing no. dadi patuladan apa keluargane, Pak? Yang bisa dinamakan bahwasanya internal itu bisa menjadi contoh eksternal. Iki lho. Loh, nggih no, Bos. Dadi lek Internal, keluargane eksternal. Mbah Lurah mimpin keluargane iki becik, insyaallah iso dadi contoh mimpin warga masyarakate ya apik. Heeh. Iki penting, Pak. Dadi internal iki penting. Jerone sik. Jerone sik. Lagek mikir Lagi jopo. pikir jobone. Heeh. Kaya kula nggih ngoten niku, Pak Gareng. Dadi sampean ning Loh. ngomong ya ngono kuwi. Saya itu selalu memprioritaskan kebutuhan kebahagiaan seorang istri. Masya Allah. Mergo kok sok lho. Kula niku sok kula tutur-tutur keten iki. Nggih. Sok kula nek sing roh, wah keluargane kaya ngono kok tutur-tutur gitu. Iya. Berarti kan padha karo kula niku nun sewu. Padha karo ngapusi awake dhewe. Jarkoni iso ngajari ning Ora iso iso nglakoni. Berarti iso nuturi, berarti Loh. iso ngenyangi. Saged lho, Bos. Omah-omahmu tentrem berarti. Loh. Kula niku lek bojo kula ora tau geger, Mas. Wis to ning kene ae wis ngono ae. Kok dadak rene. Omah-omah pirang tahun? ngono lho. 15 tahun, Mas. Ora tau geger. Ora tau geger. Tepuk tangan wong lanang sing bisa mancing adur-adur Loh, ngomong rasane bojo. Mas, proses lika-liku kehidupan nek wis omah-omah ki 5 tahun banyak guncangan, 5 tahun meneh banyak godaan. Ya, Muncul ngomong. 5 tahun meneh 15 tahun itu percobaan. Kalau kita bisa melewati fase-fase itu, weh, insya Allah keluarga kita akan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Edan. Moto satu dalam keluarga yaitu adalah happy wife, happy life. Lo. Happy wife, Happy life. happy life. Aku sering delok live kuwi sering aku. Delok live kuwi sering. Life dasmu. Tegese life itu hidup, happy life. Lah, iya. Life. Tegese happy wife. Happy wife. Wife itu istri. Happy itu bahagia. Tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Loh, Kowe lek iso nyenengne bojomu, wis to, kowe arep nyapa-nyapa bahagia. Padha karo Mbah Lurah. Mbah Lurah iki iso nyenengne bojone, iso nyenengne masyarakate, hidupnya juga akan bahagia. layakno bojone Mas Lutu ki saking bahagiane Loh. selalu ketawa dengan siapa aja. Blater. Weh, bahagia Mas. Blater apa wong stres kok bojoku kok. Ngalor kidul guyu. Bahagia itu. Saiki malah wis obo pasar saikmu. Nemen lho kuwi aja. Ora tegese sumeh, Pak. Wong ngono. Sumeh, Pak. Tegese ngene, Mbah Lurah, Mbah Lurah. sinten asmane? Pak Mbah Haji Kolaib. Lah iki lho, Pak Haji. Pak Haji Lafadznya sudah asik. Kholaif. Kholaif nggon lafadz nggon tajwite kepenak. Kok. Ya. Kok iki wis huruf hijaiyah. Iya. Kuwi bisa dinamakan beliaunya tuh jiwa yang religi. Mula pikantuk ridho Lan iso hidayah. lenggah. Iso lenggah. Haji. Dadi haji, Pak. Dadi haji ki angel lho, Pak. Lek ora angel. duwe niat, ora duwe rentek, ora duwe karep, kuwi ora bakal klakon. Lah domongi ya. Duwe bondo, Iki kula- duwe ragat nek ora niat. Niki kula dongakne jenengan sok ben saged munggah haji Mas Gareng. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Awakmu yo tak dongakne munggah haji. Amin. Tapi sok ben lek munggah haji jenengmu ganti. Sinten?
saiki jam kritik to. Nggih. Sampeyan lek munggah haji gantine jenengmu Bapak Haji Wetlan. Apa kuwi? Mergo kuwi iso munggah haji dhuwit saka dadi dagelan. Lho. Dadi Wetlan. Oh, Wetlan. Wetlan. Duwite leh dadi. Mesti enek titel ngarepe ya. Oh, Kados Pak iya, iya. Kolaif niku ta. Nggih, Pak Haji Kusnul Nggih. Kolaif. Iya. Kaya jenengan Mas Gareng. Mas Gareng iki sampeyan lek cara dadi dalang dadi haji, Iya. sampeyan kudu tambahi. Sanes Mas Rudi Gareng mboten? Iya Mas Rudi Gareng tapi ngarepe tambahi. Mas Haji Rudi Gareng. Sokeh. Apa tegese sokeh? Mergo saka sokongane wong akeh. Lho. Mas Urunane. Tanggapan ning dindinggon sampean celengi iso dienggo munggah haji. kuwi tanggapan ora urunan ngawur. Lah kita kan urunan Mas. Terus jangan celengi to. Maksudnya duruli Tak celengi, Tiga munggah haji. Lumpuke munggah haji. Nah, mulane jenengan sampean nun sewu iso munggah haji asmanipun Bapak Haji Rudi Gareng sokeh mergo sokongane wong akeh. Edane. Nek nggonku kulino tukang nebasi pari, Mas. Jenenge sapa? Bapak Supriyono. Sampeyan lek munggah haji ganti jenenge. Ganti sinten? Bapak Haji Basri. Lho. Mergo isone munggah haji dhuwit saka nebasi pari. Lho. Lho ngono penting kuwi. Lah nek nggonku kulino dadi tukang ngedoli sawah kuwi. Apa kuwi? Tukang ngedoli sawah. Ngedoli sawah. Kuwi diganti Ngedoli sawah ya karo ngeces lho. diganti Bapak jenenge sapa? Kayak Bapak Yono. Pak Yono ganti Pak Haji Wahyu. Nyapa kuwi? Mergo iso munggah haji duwike sawahe payu. Oh, sawahe payu Pak diganti Wahyu. Iya. Lah nek umpama bojomu Wong wedok sapa Wong nek? wedok. Terus sapa contohe? Jenenge Yayu. Terus nyambut gawene Nyambut gawe nakal pamane. jiwiti wong. Ora. Lah piye? Nakal ki penghibur malam. Oh berarti joget-joget ngene. Piye to ki kok iso? Sik to malame apa susah apa piye kok dihibur? Ora, Mas kuwi dadi wanita malam. Oh lek bengi metu. Anu to, lek esuk mulai. Loh. Piye to angel men to? Sinden berarti wanita malam. Ngene. Bukan. Iki sinden iki ora nek sing nakal. Sing diomong niki ya prasaja ya, amit ya. Nggih. Kuwi kaya sing mau omong limong. Purel, wis ngono ae. Ngono ra ngono kowe panggah angel lek dijatah ngono langsung dhek kelingan kowe yo. Aku tahu ngono. Sik, Begegek ngene. nah, Iya. Malah nemen. aku tak alus. Ben jelas ngono. Ya wis apa-apa. Jenenge sapa? Mbak Yayu. Kuwi sampe lek iso oleh karomah, oleh kasanah, Nggih. insaf, iso munggah ning tanah suci munggah haji. Kuwi ganti jenenge. Duduk Bu Hajah Yayu. Diganti Bu Hajah Mutmainah. Sik to. Lha iki malah religi jenenge. Sik to, nek pomo sokeh sokongane wong akeh. Iya. Wetlan duwite dadi dagelan. Wahyu sawahe payu. Lah nek umpama apa kowe mau? Bu Hajah Mutmainah. Mutmainah ki apa? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sirang-kirang. Kuting aku iso. Ki tontonan nggawa tuntunan. Mas, anu dikerek ngene. Apa? Ngene lho. Asumsine kita ki aja kotor. Tegese ngemut barang sirang-kirang ki wong wedok ngerokok Mas dikerek. Ngerokok ki apa orang genah? Loh, wong wedok ki lek ngemut rokok saru Mas dikerek. Saru dilulu miturut agama ya ora saru. Lah iki genah ki aku. Lah lek wong lanang ora apa-apa, tapi lek wong wedok kan saru ngemut rokok. Wong ngono. Tapi alhamdulillah begitu Yayu munggah ning tanah suci wis insaf, saiki ora ngemut rokok. Mari Mas. Mari ngemut rokok. Lah terus permen sing dimut. Ora. Napa? Kenal pot. Kuwi yo Lakto nyotrane. nyelot-nyelepor no. Nyelot-nyelepor kok ya. Ngene iki lho, Pak, ngene iki lho. Gak senengku ngene iki lho. Sing lenggah ki ana sing sepuh, ana sing muda, ana sing ber-SDM tinggi, ana sing berwawasan tinggi. Iya lah. Nek nggon ngrembug gelar ngene iki mbok sing diomongke pas karo papan panggonan. Iya Mas. Oh iso ngemut kenapot kuwi. Rono, kowe ra mudeng tatanan kok iso. Coba. Kowe aja guyon tok sing mbok unggulne. Loh, sing dibayari guyone iki gedeng aja iki. Lah lek serius mbok yen ning balai desa kono kowe. Loh, maksudnya ki secara edukasi penyampaian dari tutur cara. Lah ya wis kira tutur-tutur to ya. Iki awake dhewe nyambut gawe lho iki. Nek kene iki nyambut gawe lho. Kok guyon iki piye to? Wajan sing dibayari nyambut kene guyone iki kok. Wong ngono. Iya Sama sampean. kok ndeno iki lak sura. Roh. Sura ki piye ben amprih tentrem. Nggon pikiran, nggon ati iso nyawiji. Ngene iki sing rawuh ning omah susah pengen golek seneng. Sing sesuk kerja saya pengen golek seneng. Sing sesuk ngadepi masalah ben iso ilang bengi ki golek seneng. Kok ming mbok doli ngono ki kepiye ngono lho. Mbok yo ndelok sura ki surasaning rasa. Rasamu karo rasaku kuwi ben padha. Apa sing mbok rasake aku yo melu ngrasake. Moh. Loh.
Bojoku mbok rasane arepe. Bojoku sik meni kok. Jos. Jaremu tas mlaku turut pasar, go tak ganti lho. Ngeten. Mula niki papan panggonane teng lapangan. Mula nggen lapangan pas niki pulane Sura. Sura menika lak resik menika suci menika fitrah. Fitrah, Pak. Kefitrahan hati dan kesucian hati ini yang harus kita raih. Sura ki papan nggon meper hawa nafsu. Aja nganti kesokan jantahe kanapson. Niku leres, Mas. Dadi nek wis ngene iki ndonga kepiamprih papat kiblat 5 pancer bisa nyenengke lan bisa ngurakapi. Ora iso. Loh, lah ngapa? Donya ki sementara sik belum baik-baik saja. Weh, alam saiki. Lho nggih, Mas. Maksudnya? Loh, ki lho sewu, Mas. Heeh. Adik lek ndelok berita ngeri. Heeh. Internasional ki beritane isine mek perang. Lah nggih. Indonesia isine mek demo. Lah iya. Tapi alhamdulillah sekarang sudah damai-damai baik-baik saja. Janjane lek ulang sura ki ade iso ngamati donya ki kaya ngapa, tentrem ayem iki kaya ngapa. Dititik saka ngendi? Sura ki awake dhewe kudu melek tirakat melek ndelok lintang kemukus. Lho ngono. Nggih, Mas. Oh iya, Mas. Lho iya. Lah nek jumuduling lintang kemukus ki kok ngalor. Elor ki paribasane saka banyu angin darat. Ya. Angin darat ki sok kala ning darat ki akeh tanduran, kuwi akeh sok kala akeh raja kaya sing sok kala tandure ora cocok karo panene. Lho ngono. Kuwi sing iso diarani prahara. Lho. Kuwi lintang kemukus kolor. Kolor. Terus. Lah nek kok kidul, Mas. Kok kidul ki nggone laut, Mas. Laut ki sok kala angine gedhe, ombak banter, sok kala nelayan ki sok kala angel golek iwak, kuwi sing diarani prahara. Kuwi sing diarani prahara. Angel Mas lintang kemukus iki. Angel. Lah nek lintang kemukus kok ngetan. Etan ki jubunule srengenge, sok kala sing madangi iso dadi madangi ning sok kala metengi. Lho. Nek cumlorote ngulon. Kulon ki nggone pusat akeh pejabat sing sok kala rebutan palungguhan wong cilik sing dadi korban. Weh, Iki dadi lintang kemukus kuwi kudu didelok ulang sura ki. lah sok bakal sing nentremke. Sing nentremke kudu melek, kudu ngerti sapa to sok ben yen enek satriya jumudul sing diarani satriya piningit, jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Satriya piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi sapa, Mas? Satriya piningit. Wong nyuluh kodhok, kuwi nyuluh kodhok. Oh nyuluh kodhok. Itu sekilo Elek lagi. Iki ngomongin satriya piningit, mosok satriya piningit golek kodhok tak Kowe iki jan ngrusak pakem kok. Sekilo Wong larang. mau jumlorote kidul kaya prahara, cumlorote ngalor kaya pagebluk. Tiba satriya piningit jam 12 metu bengi bathe cumlorot kok wong nyuluh kodhok iki lho. Wis to lek katene cangkeme daglan iki bosok-bosok. Tak selingi tetembangan ya. Moh. Lho piye to kowe iki rumah saku? Awake iki menghibur lho. Kowe menghibur dengan lintang kemukusmu. Dadi sing karo praharamu mau. Kayak ana sinden ana Krisnia karo Ika, tak barengke. Jajali. Sinden loro ki tak barengke. Trotak. Kene. Mumpung suwan ngantel wong bagus. Ya kuwi Pak Lurah, Pak Kasur. Panitia. Mas. Sesuk nek latihan teko ya, Mas. Anu, arahe iki melu grup Dalang Jakarta nih, Mang. Saploke dhewe mengenal bahasa Inggris. Nanti amen yes. Yeah. Come here, honey. What's your name? Kowe iki nyapa to kae lho, bagianmu kae lho. Wah, mosok mbok lintang kemukus. Duk. Enek loro ki ya sitok eding to. Ora. Lha wis dhisik di anu kono ki aja terus mok rayah ngono. Kene lho kene. Wong iki nrimo ing panggung. Nrimo ya nrimo. Mosok ning panggung ning omah ya sakmene ning panggung sakmene. Lho, pancen jatahe sampean. Kudu ngono. Adep rene. Ya. Namine sinten, Mbak? Kula Ika. Alhamdulillah ya. Ika ki wonge kalem. Niki kula gaekne tembang ning pas karo bocahe. Oh ngono. Nggih. Wah, sian. Neme sak, Bro? Ika. Iki
jenenge Ika. Oh ngono. Yen disawang tambah Slendro. bahagia. Heeh. Slendro 6. Sesuk nek latihan teko, Mas. Kowe iki ngejak slendro ta kowe. Sing teko kowe kuwi lho. Nah. Slendro kok pelok 6. Iki wonten Mbak Ika. Heeh. Yen disawang semakin bahagia. Heeh. Kita berdiri berdua menanamkan rasa cinta. Ayo cintane ditandur. Ah! Sesuk nek latihan teko, Mas. Kayak Aku ora tau lagu latihan. sing kuwi mau lho kaya Kayak no. cinta-cinta mau lho Mas. Sing ben romantis ngono lho Mas. Mbak Ika sama Mas Klitik. Iya. Enggak pernah main lirak-lirik. Iya. Kalau duduk berduaan, Berduanya makan iwak kiri. iki nyapa kok iso. Iki urusanku karo Ika kok iso. Kowe iki aja jealous ngono ta? Oh iya. Mlayu-mlayu to Mas. Mlayu tangan. model koyo karambol to cah kuwi. Tangane sampean kok lunyumen to Mas. Lunyu bocah kuwi ngombe oli mo isuk. Mosok. Namamu siapa? Nama saya Krisnia sayang. Sayang rupane kaya penisilin kayak gini. Ah, alah. Raimu domek. Ora lho kabeh kok obat to wong. Rupamu kaya paramek. Kowe kaya Butriksin. Rupamu kaya amoksilin. Kowe kaya apotek. Wis entek nek kok ngono ki. Komplit. Wis tokone Nek mbok. kula komplit enek obat mencret. Sing duwe Patrick. Sing duwe Patrick. Ora Patrick iki nyang opo lho ya. Oh bocah nom panganane opo. Ayo Dung njajal gawekno Krisnya tembang ben marem. Ben aku marem, ben aku tambah Ben atine cinta mekrok. karo Mas, sampean. Slendro 6. Penye. Kamu sayangku Krisnia. Lah. Memang kamu dambaan saya. Apik. Kalau kita berjalan bersama, kelihatan kita saling mesra. Yo. Sik. Lho gajimu, kapan gajimu? Enggak mau. Maaf. Masya Ini Allah. bukan gaji sayang. Apa? Punuk ini punuk ya. Kowe iki opo kuwi kapal. Jadi Kembang turi neng pinggir kali. Wong sing ayu sekali, apa kamu mau ku cintai? Mau dong. Kayak gaul loh deh. Satu jawaban mau dong. Lu tahu nggak sih? Le cucuke. Ini loh, kamu bilang gimana, Dek? Mau bilang gimana? Mau dong. Kamu tahu nggak sih? enggak sih? Lu tahu kagak? Lu tahu kagak lu? Gue. Lu tahu nggak? Kalau gue tahu. Lu tahu kagak? Lu Lu itu saya. jadi lu aku. Gue tahu. Ayo. Lu tahu nggak? Lu tahu. Lu iki ndudingo ning aku. Jadi aku. Kowe iki lu aku gue. Lah iya, awakmu gue aku lu. Ya. Lah iya, Lu tahu nggak? lu tahu. Loh. Gue tahu enggak? Gue iki sampean iki lho. Jadi gue kowe. Iya ta jelasno ki, Mas. Main sampe tabuk kan lo. Jadi lu aku gue awakmu iki. Iya, maksudnya iki. Kuwi basa Jakarta. Lagi, iki ngomong lho Mas. Lho ya kuwi angel ya. Angel. Kan bilang ke ini. Lah iya. Kamu bilang gimana, Dek? Tadi bilang gimana? Mau dong. Mau dong. Lah iya. Lu tahu nggak? Gue tahu. Lah iya, lu tahu. Lalu gue tahu enggak duwe? Sampean ki nek nduding aku ora kok gue. Ndudinge ning aku nek aku ki lu. Jadi lu aku. Tak tabuk lambemu lho kok. Sampean gue. Gue awakmu. Wis lerene Banyol melok aku ning prapatan Bogo ngono. Napa, Mas? Tak dugelut bacokan pisan lu gue. Iki angel kok iki. Ya memangnya lu gue. Ngono lho. Sayang,
Iya sayangku. Aku tidak akan menyanyikan sebuah lagu buat kamu. Waduh, syair. Bukan syair. Apa sayangku? Gurit. Bukan gurit. Apa sayangku? Hanya tindakan buat kamu sayang. Oh, malah itu yang aku nantikan sayangku. Kamu ingin tahu? Iya sayang. Krenyes sayangku. Sayangku krenyes. Terus. Iya. Modele bojoku gampang terus. Kuwi jane kowe iki temumu ning rumah sakit. Trenyes. Ah mari petuk wong wedok ki ya dirayu kok ya. Mas Bagus. Mas Agus. Mas Bagus. Maksudnya klitik ki Agus bagus. Bagus. A minor seberapa Mas? A minor coba. Aku aja mbok tinggalke wong loro tetep urip dhewe aja nganti ana sing liyane nandur tresno selawase wong loro tetep urip dhewe nandur tresno selawase yo Kaya lagune Bapakku NU kuwi lho. Diganti cakepan. Tak ganti ki lho nadane kowe iki jan karene rokne angel. Tak kira lagumu anyar. Karene rokne lho angel ra. Tak kira lagu anyar. Amun lho. Bapakku NU. Ibu muslimat iki lho. Diganti cakepane. Tak ganti lho lho. Piye bacane? Ra usah mikir liyane apike wong loro urip dhewe aja gagas sing liyane nandur tresno selawase rasa gagas sing liyane nandur tresno selawase asik bojoku mutokharom gak perlu banyak bicara mutokharom enak apane karo bojoku apa bojoku mutoh-mutoh Kuwi masane muntah piye to? ayo jale golek nantimu to ya. Walaupun kamu gemuk sekali. Sewu bapak-bapak ibu-ibu sinten ingkang badhe mundhutke anake kethek lanang kali kethek wedok monggo. Oh, urung tutuk kok wis joget ki lho. Ngelokne apa kowe? Ayo ngelakne apa mau? Saya ngelakne apa? Ngelakne apa sampean mau? Meneng sayang. Aku ngelakne apa? Ngelakne apa? Sepurane kilap. Kilap. Kok bojoku bolone mau kethek kok? Kethek gundulmu, kethek cilik gedhi beruk iki. Beruk ya. Beruk lanang karo wedok aja geger. Rukun. Cerah gawe bubrah, rukun gawe santosa. Kamu saiki santosa bakul cilot. Lah iya. Iya. Kono. Walaupun badanmu gemuk sekali, kamu tetap aku cintai. Kau selalu masuk dalam mimpi karena kamu pujaan hati. Kamu selalu masuk dalam mimpi karena di kau pujaan hati. Iki duwekmu, iki duwekku. Kowe aja melu-melu, aja melu-melu. Aku ra bakal melu-melu, bojomu kuru, bojoku lemu. Kowe ora melu-melu, Bojomu kuru, bojoku lemu. sanajan kuru kuwi senenganku. Senajan lemu iki katresnanku, Bocah iki kuru seneng guyang-guyu. Bocah iki lemu seneng ngombe jamu. Bocah iki kuru seneng guyang-guyu. Bocah iki lemu seneng ngombe jamu. Jamune jamu kunir asem.
bojoku anteng atine ayem bojoku lamu uripe tentrem bojoku anteng uripe ayem bojoku lamu uripe tentrem tentreme aku ra beda karo awakmu ayo apa iki Ayo, kalah kowe. mikir Kalah kowe. ayo mikir nih ya angel nih ya tentreme awakku beda karo awakmu nanging kowe aja cemburu karo keluargaku keluargaku bahagia selalu keluargaku jaya selalu keluargaku bahagia selalu keluargaku jaya selalu bojoku dhuwur ngisor ya cilik bojoku blulus hei bojoku kan dhuwur kang ngisor ya cilik bojoku blulus gede ya Enek ginggie lho Mas Bonto. kok ora padha ki kepiye to anu ya pucuk karo bokot padha gedine Mas aku wis bleset ki iki ben nembang wong loro. Tapi ngene Mas, Mas Kritik. dawuh Wonten pundutan saka para bapak kasun. Nggih, Pak. Panjenengan kon nembang dina. loh Bisa nggih? anu saged Pak kula saged Dina iki lho. saged Bisa. coba Mas minar Mas kok kuwi to Pak Wingko tik. Mboten Itu contoh nanti. nih. Oh contoh, ya, jajal. Wong dikira ora iso. Minar Mas. Mas bagus. Dino sayang. goblok Angel. lagu sing tren Dino iki lho. duduk kuwi Pripun? dudinok gandul Dudu kuwi ya dudu kuwi. Dina iki ya dina anyar, dina sing anyar. Sepurane aku ra samar. iki engko mesti dibayar Mesti ayo kira angel kamu banyol dadak tembangnya apa wong loro iki? Wong loro iki. Dok, sayang salaman sik. Aja sampe derdah. Masamu bodoh apa kok salaman? Kok salaman piye? Wong wedok ki nek salim karo astane Pyayi Kakung kok gelem ngecup ki padha karo ngecup Asbar Sahat. Apa? Balik. Ajar Aswar jahat. kowe iki cakemmu Lah yo. Ora lho. mulai ngomong ya Ora lho. kita tamu sik izin Mas Gareng Aku isin. kowe iki tak dudoi ngene kowe kira ilmu babakan ngene teko emasmu Pripun? wong wedok Nggih. nek gelem ngecup astane wong lanang Nah, niku lho, iki padha karo ngecup astane Anwar Said Ajar Asbat. Asbat kok ya Ya, Dok, ngono, Dok. Oke. Dok, kene, Dok, salim sik, Dok. Ping pisan, kecup. Ngecup. Kecup. Nah, ngono kuwi padha ngoprol dosa-dosamu padha karo ngecup ning ben Dok Iya sayangku. ben dosane luwih moprol aja dikecup tok nggih Ya apa dikerakoti. didilat Asane ki. Kuwi ora dilat tangan, dilat budget ya. Tembake wong loro niki badhe ngaturne lagu sing fenomenal. Bajulutan Pak nggih. Mboten apa njaluke Kitir Sumilir Oh. karo iki. Ning dicampur gamelan ya Kitir Sumilir. Siap. Kitir Sumilir ya. Wis. Wis sami sesuk nek. Heeh, awake dhewe kudu ngono kok ya. Harga Mas Kitir, mambi tak tinggal mulih kowe. nggih betul apa aku nyebut mulai Monggo Mbak Jeng. Yo, Kitir Sumilir Cakra Budaya Indonesia Ayo. Tangan tiap Mbak Ika Dek, atuh maju Dek, bae ta. Mbak Sia Oh, balungane. Yo, rada bener. Pam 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 pam.
Mega oh Cacake anggere sing nembang aku tabuhan iki mrene digawe elek ngono. Wah, apik niki apik niki. Sak elek-elek sing nembang mesti diapik-apike musike. Lho ngono. Nggih. Berarti ngeleki aku rumah aku. Wong dirungokne ora cetha. Iki mau anu spesial pundutan saka para bapak kasur. Amin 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 nggih. Mersake lagu Dino. Nggih Mas. Dino menika panjenengan apa Mas Kritik apa ben tembang presiden? Niki kesanipun mangke wonten pan-papanipun. Para waranggana menika. Oh waranggana. Nggih. Lagu-lagu niki lagu-lagu sing lagi trending to Mas. Lagi anu hit-hite. Hit nggih. Ora anu Iba Andre hit. Nggih. Hit Baygon menika pancen ya betul. Kuwi berarti tunggalane dua iblis kuwi lho kaya. Niki ben tembangke mboke Caca. Lah nggih Mbok Caca. Lagune Dino ya, mbokmu. Kene ngadeka. Sepote anu mon, Mbak. Digawe luar negeri, Mas. Apa kuwi? Kaya Kennedy lho, kaya Kennedy. Kuwi malih anu lho, saploke mambengi luar negerian terus lho kuwi. Lah wadalu ki kontemporer niku. Iya. Luas aku. Yo, anu. Nek. Lah ngono kaya Kennedy, Mas. Heeh. Tretetetetet. Pam. Selamat warga masyarakat Ampel. Mereka pada putar nasi rasul. Iki kok rapas jeng. Iki apik lho iki. Pas. Iki cara gawe dasi kupu-kupu. Nggih. Harus ngangge rompi, tapi dudu rompi kucing mok colong lho ya. Ngangge rompi. Ngangge rompi, dasi kupu-kupu terus topi walang sangit. Kok walang sangit. Walang sangit. Apa ngono kae? Ya ngono kae lah pokoke. Dadi tetet balenono. Tiketmu. Tetet. Loro boyo. Loro engko tak pijeni le, kene le. Iki dance sing mirsani kok Amerika Serengat bareng. Amerikano. Serikat kok serengat. Gini, jajali. Nenek Gus bagus. Ya contoh, tembang ya. Oh. Ladies and gentlemen. Demen takon terus kok terus piye dekulku tabrakan. Lah. Iki lah mosok dadak nggon ning sangkal putung. Kecelakaan. Wong tak tetet ning sangkal putung di rumah aku. Piye wong dengkule padha mbangire kok. Aduh. Dengkul kok bangir ki lho. Nyang apa? Jaluk ditutuk kok piye? Wis alon-alon bae. Mulakno ben ora tabrakan dengkule lek latihan teko. Wis tak omongi to. Iki cara Piala Dunia no kartu kuning kowe. Ora kuning, merah langsung kaya dengkul kok ditu. Iya.
Ladies and gentlemen, the dengkul. The dengkul and the ledek ini. And the tatap. Tembangnya, ben tembangnya Putri Sartono untuk warga masyarakat. Menika pangapunten Pak Kasun nggih, kersane tembangnya presiden. Menika rekomendasi saking Mas Kritik. Denoke lagune Adu dengkul. Denok. Wis adu dengkul. Mas aku. Ya Mas. Ya. Karane pinggir dalan. Putri Sartono. Mas Kritik, dawuh katimbalan. Ingkang dipundhut tetembangan mulak panjenengan. Ning aku nyuwun ijolono ya, sampean duet kali sinten Intan napa Mega Mang Milih, Mang Milih. Pun kula nderek berdua mawon. Dawuh panjenengan. Intan mawon ya. Nggih. Ajake kukur-kukur kuping ki mathuk Dek. Mboten kok kukur-kukur pun niku gogrok lingsane. Wes aku. Kene jumenenga sepote sing dawa. Lulo le le ya. Gece. Ji. Siap. Ji. Ro lu jos. Ta ta du ta da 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 da. Ngene kok ben tau njaluk mundak. Ini ki jagane awake kapan-kapan wayangan ning Suriname. Iki sing iso ora perlu nggawa gamelan cukup akah. Kabeh lah. Menika sing saged saged dipun Lho, sing penting kan kerja. Niki saged dipun wastani mucong. Apa mucong ya, Pak? Musik congor. Aja lah. Paling ora ya anu to. Mubek to paling ora. Mubek napa? Musik cebek. Mulang ki apik ngono. Tembange Mang Petung kali Mas Titi. Nggih, pun derek ingkang sampun lumampah mawon. Anu bersilintitut. Ngoten Oke, niku saya niku, Mas. Napa sing putih? Niku mawon, saya. Rame niku. Niku rame nggih. Rame sak wong-wong. Pun dadi ngeten. Aku kaget lho. Dadi wayangan ngampel papar lho kok Agim rawuh luar biasa. Masane iki Sugeng dalu, Gus. Waduh, Jan. Malah kaya Agim. Lho. Iki nek murak kapan tumpenge? Kok tumpeng piye to kaya? Nembang sing apik. Nggih, Gus. Nggih. Omongno. Banjol aja saru. Nggih, Gus.
oleh Banyol ning aja sampe nyinggung ras, suku lan samubarang. Agama ki ya penting. Nggih Gus. Iya. Mboten damel Pak Bu. Lho, kuwi mbahmu. Iki Gus anu agim kok. Oh, tak kira Pak Bu. Oh, iso Pak Bu. Beda. Awake iki Surarana lho awake dhewe. Lek ade iki. Benjing kula. Iya, tembangi. Berselintutan. Cirolu jos. Dalam Pak Lurah, Bapak Haji. Mulai. Masuk semuanya. Ono Mas Joko, ono Intan Budi Legowo. Mas Lutu, bagaimana pendapat Anda tentang duet maut ini tadi? Duet romantis, duet maut itu apa nyanyi di tengah ratan? Mautnya sangat luar biasa itu jenenge maut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau saya nilai, ya lagu-lagu yang telah kau janjikan itu sudah cukup. Kuwi Agim apa Bang Haji Roma? Iki komet tok. Wah, gak aku. Lah kuwi padha karo KW kabeh ngono. Mas wis KW dadane KW. Lah yo pengen kaya komet tok asli aku. Iya. Ojo kakean anu, guyu sing ndak. Bagaimana pendapat AA tadi Ayo, gak boleh ketawa. tentang setelah nembang kok terus minum itu ngosrong gulu. Itu apa? Nek guyu aja dawa-dawa. Nah, kalau saya bisa bilang bahwa duet kamu pelekan kodok. Ana Mega Wigati. Siap menika Mbak Mega Wigati. Ini Nduk, jumenengo. None neno. Ya.
Jogete apik. Aja nek kok joget mlaku apik Dek. Pancen niki ngerti Rama, Mas. Lah, domong. Dadi Wiraga, Wirama, Wirasa. Terus duwe kenalan Wiyaga. Dadi Lah, kuwi apik. Lah ya. Terus sesuk akhire Widawa Witik. Watawati srandalan awak kuat ati gronjalan. Jalan. Dadi lemben-lemben roti. Biyen-biyen saiki. Nah. Sandale guak ngalor. Ayo. Bakale awake dhewe amor. Sandale buak ngidul awake dhewe sampeyan bakale kumpul. Ngono. Sandale buak ngulon awake dhewe besok dadi apa sediane bakal kelakon. Jangjing. Kapan-kapan mancing. Sekataji bakul jamu. Maksude Ya wis bakul. parikesit dadi ratu. Lah kuwi kalau Sakit hatiku. ora sira kira gambarmu. Iya. Domongi. Cekidot. Kurang siji no. Apa? Tenonge dilumani. Oh iya, omonge dikenane. Rumah aku. Sri Uning Mustika Tuban. Kalau dhisik aja ngresula. Ayo, ora ro kowe. Ya update. Ya, dhek pancen ning Tuban iki pas ning Jatirogo. Ngono, ning anu udung makam. Tembange apa, Nduk? Asli, kanca-kanca YouTuber dawem. Lho iki kulino ketune sapa-sapa to? Iya, karena yang beredar di YouTube iki akeh banget. Mulane aku terima kasih pelawak-pelawak itu dituntut untuk kreatif luar biasa. Dan jangan salah bahwasanya kita sebagai pelaku komedian tuh dengan teman-teman komedian tuh anu ada gap enggak ada. Enggak ada, sinergi, selalu berkesinambungan. Rival ngono ta? Ora. Iya, eneke saling mendukung. Mengisi dan melengkapi. Heeh. Ngisi apa kuwi? Ngisi. Memberi peluang. Oh sampean tak kira ngisi sake kancane. Sak kowe bung lek ngisi kok. Padha beke. Banyak yang menggalakkan persatuan dan kesatuan. Seni adalah sentuhan hati nurani. Seniman kuwi sering nipu teman. Kula niku malah kalih kanca-kanca dagelan niku duwe grup niku DWI Mas. DWI. Nggih. Apa kuwi? Dagelan Wayang Indonesia. Oh, berarti enek musda bareng. Wah, enten musyawarah dagelan. Musda ki apa? Musyawarah dagelan enten. Oh, aku ya enek musda. Musyawarah dalang. Musyawarah dalang, Pak. Karepku ning mok kobongne ya geah. Tapi kok penting Mas. itu. Gadah komunitas KPK, Mas. Lho, anu Komisi Pemberantasan. Boten, komunitas pecinta klitik. Wong ngono. Nggih, lek kula kopokan. Artine Yo ora artine yo mambu kuwi kok. Lha iki kan duwe anu obat watuk komik. Komunitas Mega. Oh iya apik. Apine kondur. Ngapa kuwi? Kolorane sendur. Komunitas sendur. Komunitas sendur. Nah, kula damel niki cah-cah niki yoga-yoga sing damel intro stop, Mas. Apa kuwi? Opate Patrick. Anu ta motor metik ta kan. Ana ledik menika. Tembangnya apa, Nduk? Negara angin nggih. Ya. Aku pengen ngrungokno langsung. Aduh. Aja nganti liyane kuwi. Ngono karepku kuwi. Aku di komunitas. Apa? Kopok. Oke, ya. Sesuk anu wis rada banyu to, cara encer. Negara angin. Oke. Coba mumpung ana Mas Kritik. Tak revisine nduk engko nek. Wis tadi kira. Enggak, suarane. Oh iya. Soalnya kan pitch kontrolnya bagaimana kan harus ditahu. Iya, karena pitch control itu beda karo pitch of the tour kan beda to. Yo, temange negara angin. Aku bagaikan air yang sangat jernih, tapi saya minum kok kelak. Oke, buat dulur-dulur ngampel. Makasih Mega Pinarak Rumiyin. Mas Kluthuk. Dalam. Kalian Mas Kritik. Dawuh tinimbalan. Pangapunten wong bagus. Hiburan tetap hiburan. Leres. Nalureke niate warga masyarakat dadi wayang ya tetep wayang. Sing baku sak mboten-mboten mun bersih desa menika mahanono katentreman nggih Mas. Amin mboten wal. Muga dadi berkah. Nggih. Lan ugi mboten wal saking menapa ingkang dados gegayanipun Mbak Lurah sedaya perangkat kasengkuyung warga masyarakat insyaallah dalu niki ngentekke ragat golek nikmat dipun tebiaken saking laknat slamet donya akhirat sedanipun. Amin. Kula tak nutukne lampahan ya wong bagus. Derek. Kripik gedang kripik telo titik dang watan rata. Sowan ana ngarsane Ki Lurah.
Bagong wulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi sang guru